dituake dadi Bagong lebih mementingkan kebutuhan warga daripada kepentingan sendiri tak kandhani. Mulane ora oleh njaluk pelem tak bedol sawite. Tak panane munggahke tak bedol sawite, gawake senso. Nang kuwi engko tiba mburi, saiki ngurus babakan bapakku. Ya wong tuaku sampean kudune mikir Semar ki sapa? Semar ki tunggale ana 3. Ya kuwi Tejamaya ya Siwa Togog. Loro Ismaya ya Semar, 3 Manikmaya ya Pulun Bathara Guru. Lah sampean ki sing tiba ragil utawa pernah sedulur nom. Nang kena ngapa ing atase bapak ki sedulurmu tuwa kok arep tok kon nyembah sesedokan karo sedulur nom ki piye? Mbok ya mikir, Mas. Saiki ngendi ana sedulur sing luwih tuwa kok nyembah karo adine. Nanging ulun iki ratu-ratu ning dewa ning kayangan. Kabeh titah kudu nyembah marang ulun. Tegese ulun duwe panguwasa. Ning kene iki sing aku ora cocok. Sampeyan ngegungke dupeh duwe panguwasa ya. Nuwun sewu, Mas. Panguwasa niku ampun dienggo sawenang-wenang, ning panguwasa niku dienggo ngayomi. Sampeyan duwe panguwasa nek dienggo sawenang-wenang utawa sampeyan terus watahe adikung lah didemo kowe karo warga, Mas, tak andani, Mas. Ora nganti jam-jaman rubuh sampean. Bagong. Kita wani sakecap padha sakecap marang ulun, tegese kita wani marang panjenengan ulun. Lho ora wani sebab apa? Dewa ora patut diajeni kowe kok. Yen ngono ayo golek papan sing jembar metu njaba piye? Emane-emane metu njaba ki, Mas. Ora dadi kowe ngono kuwi. Pun sampean sani ngejak napa? Bagong ora wedi arep panjenengan keleke papat, Bagong ora wedi. Tak gawake reksona engko. Padangan wani, petengan ya wani, rupa wani, jembar saya wani. Bagong suwe-suwe ucap kitung ngabangake talingan ulun, ayo. Tak tunggu ning jaba kelakon tak sotke ning Yomani Loka. Apa dikira Bagong ngerti? Metu jaba, Mas. Malah ora karu-karuan merga saka Bagong kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ben, Pak. Wis tak tekati kok, Pak, aku, Pak. Aku niate belani bapak ki, mbok ya dialem sithik ngono lho, Pak. Ben tak tekati dices terus ulondase ora masalah, Pak. Pasrah aku kok monge kok. Iya bener, ya ngono kuwi iki bener, Gong, tak andani. Belani iki ya belani neng kowe iki kudune mikir, Gong. Neng sing mbok adepi iki pukulun Bathara Guru. Mongko iki mesti ora ejen, mesti nganti putra-putrane para dewara piye? Apa? Lah ya kudune ngono kuwi, Gong. Ngandani kok ngeyel mesti nggawa para Durandara. Lah mula kuwi, Gong. Kowe iki aja sok gegabah. Kowe iki jan kemana nok, Gong, rumah saku. Mong mampang-mampang ning ngarep tok. Nek ngene iki terus piye? Wah, iya, Pak. Oh iya. Pak nek terus niki pripun, Pak, nek ngenten niki, Pak? Pripun niki, Pak? Ah, ta tenan ta. Ora wurung terus karo sing tuwa. Iya, Bagong, iya. Guru tekan kene iki mesti ora ijen. Mesti nggawa anak-anake para dewa. Bakale geger wis ngene wae. Mergo nek Bathara Guru mengko nek Bathara Guru ki sing ngadepi bapak, nek anak-anake mengko ben aku gareng karo Petruk. Lah iya ta. Sikilku tanganku kaya ngene iki arep takon perang, Gang. Lah kowe iki lak ya iso kungfu to, Reng. Kowe lak mbiyen. Pun ngadeg mawon mboten napa-napa kok, Mas. Santai mawon, pun ora malati, wiyaga ora malati. Wiyaga iki ora malati, santai mawon, mboten napa-napa. Apa Kang? Ya nganu kuwi mau kok. Sinomane. Oh lah ngono. Kowe iki Bagong ora urung meng ngrekasake sing tuwa kok. Wis ora gelem apa piye iki? Do gelem apa ora jane? Mulane kowe do tak undang Irene iki ben bantu aku.
Jare sedulur kudu saling bantu nek ora gelem ora masalah. Wis putus hubungan keluarga. Putus hubungan sedulur, tak tandangane dhewe. Ya ora kaya ngono kuwi. Ayo gelem ora ngewangi. Ya gelem nek ya mangko dhisik. Aku tak metu sik tak rembugan karo bapak karo Petruk. Ayo ngono metu sik. Petruk piye gelem apa ora? Aku ki mung manut karo sing tuwa. Aku manut karo Kang Gareng karo bapak nek kira-kira arep do mbantu, arep do ngewangi ya aku tak melu. Nek do wegah, do memeng kuwi aku ya tak mulih turu, Gong. Putus lho persaudaraan kita truk nek kowe ngono kuwi. Ya aku ki mung manut karo sing tuwa. Piye Pak? Gelem apa ora Pak? Ya mengko tak rembuke karo anak-anakku loro kae. Aku wis ora tok anggap anak. Jare putus hubungan sedulur. Ayo kowe mengko nek ora gelem, nek do gelem wis sedulur Pak. Ya. Tak rembuke karo Nala Gareng karo Petruk kae. Ya, dirembukane do metu njaba mengko ndak aku krungu. Mbok ngek. Mbok sangek dorene ya. Wonten dawuh, Mas. Wonten dawuh. Cangek nanti cangek. Niku to mlebet niku. Celuk kontene iki. Niki, Mas. Laro kowe ki rong rampung kono dandan sik. Yo. Wonten dawuh. Weh saiki aku ki lagi memot pikirku. Nggih, kersane. Iki gandeng moke aku ki sloya rembug karo Dewa. Musuhku mengko Dewa. Wes saiki do menghibur aku ya men aku seneng sik. Mengko ki kekuatanku saya imbuh. Saya asing ngedramke marake gagal fokus e. Bajirit tok. Piye, Mas? Ayo do menghibur aku, do nyanyi-nyanyi padha ngopo. Do jojogetan. Konar ditambahi apa dilonge? Biasane mengko di halo. Pun ngaten niki mawon, Mas. Ya do ngono kuwi tenan wis kono gek do limbukan tak tinggal. Dek sini, Dek. Wajan. Pripun, Mas? Wah, bajiret iki. Ora jane kowe iki. Iki princess apa ya? Princess Apri apa ya? Iya, Mas, aku melu jenengan Bincanglak kula teng wayangan teng ngene jenengan to, Mas. Bincanglak bintang tamu. Heeh, sesuk aku. Jangan lupa saksikan pertunjukan besok di rumah tanggal 1. Ayo dorono yo karo ninggalke bento limbukan. Puji syukur. Ngusik Mak Boyo dinae lagu sik ora terus puji syukur. Ayo kan mbok menawa ngene iki wis ditinggal ngono iki wis hake awak dhewe arep kepiye-kepiye iki wis sasake. Yo. Nek yo nganggo lagu Mak, mosok yo langsung puji syukur kunjung ngersane Gusti Ingkang Maha Agung. Dina iki kepareng sowan. Sowan ana ngendi, Nduk? Monggo wae. Malah diteruske. Ya adine sak lagu-lagu wis aku manut lagune apa manut kanca-kanca wis ngono. Mari berdendang ya kawan, mari bernyanyi.
iki gek muni yo, Mak. Heeh. Medal lungguh sik. Iya. Puji syukur kunjung ngersani Gusti ingkang Maha Kuwasa dene bengi iki dhewe kepareng sowan Suwana ana ngendi, Mak? sowan ana dusun Samben Arga Mulya Sedayu Bantul. Iya. Sedayu, Mak, isih cerak. Isih cerak 200 meter luwih 4 kilo. Iya. Iki terus Wigatine apa? iki bengi iki wigatine ya kuwi merti dusun Samben Mamatri Tirta Sendang. Mamatri Tirta Sendang. Terus nek merti dusun Apa jenenge aduh. Jane anane merti dusun ancas utamane kuwi kanggo guyub rukune para warga. ngono, Pak. Banjur terus harapane iki panyuwune Mamatri Tirta kuwi supaya uripe masyarakat ing kiwa tengen Sendang Mulya. Mamatri kuwi ngopeni ya wujud syukur paringane Gusti merga banyu ya tirta mono lambange urip lan panguripan. Iya padha sing wis dijlentrehke karo kyaine Bagong. Mau wis dijlentrehke akeh banget ning ngarep mau. Iya. Dene nek ana sing ora gelem nyengkuyung merga beda panemu keparak nganggep musyrik syirik lan tahayul kuwi kleru. Klerune nggon ngendi? Dadi klerune iki jane iki mung padha. Padha kepiye? Mung beda cara ngaturake rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Bedane nggon ngendi? Nek dhewe ngene iki nek merti dusun iki le ngaturke panuwun ngarsane Gusti kuwi lumantar. Kaya ki mau kaya merti dusun kaya Mamatri Tirta Sendang terus ana rasulan ana lan sak panunggalane ana akeh. Iya, Pak. Terus banjur nek dianggep kok kaya ngono kuwi iki dianggep syirik kuwi ya dianggep musyrik kuwi ya kleru. Iya. Mergane iki ya budaya tilarane nenek moyang sing kudu dilestarekake, ora kena ditinggalke kuwi kaya ngono kuwi. Kudu dilestarekake mergane apa mau, Nduk? Budaya. Budaya tilarane nenek moyang. Iya. Kaya ngono kuwi. Kuwi gur beda dalane. Beda dalan. Umpama tujuane iki padha ning kono kae. Aku metu kiwa, kowe metu tengen. Nah. Aku metu dhuwur, kowe metu ngisor. Lah, kuwi wis beda ning kan tujuane padha. Iya. Dadi kabeh kuwi mung beda cara. Beda cara apa jenenge ngaturake rasa syukur ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa ngono, Mak. Uga aja digabung-gabungke iki apa jenenge ukara agama karo budaya Jawa kuwi ya kuwi uri-uri kabudayan ngono kuwi. Iya. Terus akeh ana syukur karepen tambah nikmat. Iya, tambah nikmat. Anggere akeh rasa syukur mesti mengko terus dadi tentrem, dadi ayem. Iya. Kaya ngono kuwi, Nduk, sing mau wis di briefing karo Pak Dukuh. Pak Dukuh. Iya wis di briefing. Wis mau wis dinae print-printan tulisan barang iki mau. Iya. Jane kon mengembangkan kon mengimprovisasi. Waduh lah aku ki kene iki masih kurang babakan improvisasi dadi ya kaya ngene iki sae-saesane. Iya. Mergane urip kowe improv kok iki jane iki. Improv ya. Mlaku sakanane lah aku ya ngono kuwi. Iya. Terus iki ya ngarep panggung kuwi ana gunungan. Kira-kira oleh dirayah ora? Mengko tak rayahi dhewe. Aku arep disiki kok aku kok. Iya kuwi pengko apa sesuk? Aku ya durung ngerti mau. Oh saiki malahan. Iya, Pak. Iki terus malah ana apa jenenge mau sore-sore mau ana karawitan saka padukuhan sampean dhewe malah gayenge ora jamak. Iya. Teko pas yo, Mak. Pas mau. Dadi kaya mlaku ki diringi ngono lho. Gleleng banget kan lho aku. Diringi Prataruna angu. Ngono kuwi. Iya. Bengi iki dhewe apa dikancani? Bengi iki dikancani
ana bintang tamune. Ya ana ya kudune. Kudu ana bintang tamu iki padha bintang tamu malam ini dan besok iki padha ning besok isih ketambahan. Iya. Malam ini bintang tamune Bintang tamune sapa, Mak? bengi iki bintang tamune Lintang Kesarung. Sapa? Lintang Kesarung. Lintang Kairo. Oh iya, Ding. Heeh, lali karang ya. Wis suwe ora jamu to. Jamu godhong tela. Suwe ora ketemu pisan. Ora kok. Ora arep tak teruske. Iya. Perintase Lintang Kairo wis siap mundur. Pun siap. Oh nggih nek pun siap di apa jenenge disepoti ben munggah panggung terus jumeneng terus ngancani awake dhewe. Iya, Mak. Ngono kuwi sak. Heeh, sepote arep di apa manut aku ya soalé pokoke sepote sing dawa lah. Kira-kira 3 kilo ngono kuwi dienggo sepot ngono kuwi. Iya, ayo aja disepoti, Cok. pelok. Dadi pelok.
Ora kok iki kok Mbak Lintang Kairo kok dadi maling kaya ngene iki piye ta iki? Kowe iki lho lanyo-lanyole diundang Lintang Kairo kok nek tekan Lintang Lintang Panjer sore. Iki Lintang Kairo versi tuwa. Kok mbak menawa kono ya kilat. Oh lah iki apa Lintang Kasarunge iki ya iki. Iya. Niki Dek Lintang dereng sekar. Dereng ready. Sing metu padha anggroke sik. Wis ora masalah. Nek wong ayu ki nek dandan kok suwe ya ling ento-ento. Nek aku sak madyae wis ketok memancar aurane ya. Sak madyae wis wah jan tebar pesona. Ayune ngantek utah-utah kaya duduh gule Le. Oh alah, matur sembah nuwun saged sowan wonten Samben. Samben. Iki mlebune wis bantul nggih. Kemusu. Oh. Saya sedayu niki. Lah nggih. Kok Nggih. mriku sitirak tesih Sleman. Nggih niki pun Bantul ta niki? Nggih. Nggih. Bingah tanpa upami nderekaken tole. Ayo sepot Wah, lagi, meneh. monggo disepoti lho aku makin. Baleni. Wis aduwe ra kanggo deprok aku lho sik. Monggo disepoti Sayu-ayumu mulih ra niki. kanggo mbek aku. Komplit. Wis. Wis ayem atimu le. Apa? Wis Pun ayem niki lah mau kok. Wis nglumpuk kabeh. Sing disepoti nganti dawane rancam sing metu malah. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu. Lah. Sugeng dalu Dek Lintang. Wis ra kanggo. Wis bancine kalah. Mbok glitterku tak sokke ning raiku ya ora cemlorot ijek kalah karo sing asli. Asliku diandane ngoyo-yo tetep kalah karo Lintang. Lah ya kene iki asli kok ya. Ah, oh ya menang sing asli. Aku ora asli aku ya mlethek lho. Apane sing mlethek? Tungkae. Apane sing mlethek iku, Wah? Nah ya, asli aku ki ya beda. Lah masa ta? Heeh, nek mengkurep. Oh, wis Kok arep rusak pasaranku. Jangan man kemutan. Kang Rama riyen nggih babat alas kalih kula bareng muncul sing ayu Lintang Kairo kok aku arep diguang padake batang. Lah kepiye ya sing asli wae ana, mosok arep sing KW. Lah yo nganggo rambatan Lah, sing sik. Nek iki gen apa jenenge iki gen apa no? Iki jenenge gen alpha. Gen alpha. Nek aku Gen Z. Gen Z, Iya. nek aku gen milenial. Lek iki. Genggek. Kowe gento. Kok lu kok genggek. Aku tak genjik kowe ora apa-apa wis. Gen Z gen milenial. Gen Piye Z. Mas? Saking Pak anjir. Kowe ngaturno selamat malam kanggo warga Samben sik no. Iya, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya masyarakat warga Samben. Pangapunten saderengipun iki wau agak telat. Alah alasan. Alasan. Iya Mas Gading, maaf ya. Oh, ndak apa-apa. Tadi kangen toh kok nyari-nyari aku Mbak Lintang kok iya. suwimen ngono ya. Heeh. Le nunggu kowe lho jenggote lek men ngantek tukul meneh. Aku yo ayu nek rame menye. Ngapunten jalan-jalan kesian banget. Aku yo ayu nek Kene umume iki wong dandan wedok. suwi pengen biar perfect gitu loh. Oh, mergane Heeh. mergane kan nenek Mas Gading. Ayo iya no. Oh. Gene aku ora ayu-ayu banget. Yoga iki gene gak pengen ngrebutke aku ngayunke aku. Nek Ngreboti. mendem ning oh. Iya. Ngreboti pengen keprok kowe kuwi. Ngerebutke nek do mendem ning oh. Nek ora yo mandang. Lho, nek sithik tur nyelekit lho, Lek. Nek Kok lek mendem ribu. Lho sing nyiter ki Mbak pinten ngono ki kok pisan. Ngopo? Kok Mas aku sinden kok pinten. kula dongaaken warga Samben mugi tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Rezeki lancar berkah barokah. Amin. Pinaringan selamat donya akhirat Amin. sedayanipun amin. Amin. Sing durung lunas utange gendang Lunas lunas utange. utange. Sing dereng pikantuk jodhonipun ugi-ugi enggal pikantuk jodhonipun. Amin. Ana telu Mugi-mugi- dagangan. Telu Dagangan jan ketemu jodohnya ana telu dagangan tinggal pilih dipilih. aku sudah kok.
Sudah Allah tandi. Nek iki ra jelas. Heeh. Pasangane karo Mas Gading. Lah kowe. Aku golek channel Karo Pak Bungkek kuwi mau lho. Aku golek sing tuwa ae nek sing Tuwa, nom sing iki gur. tuwa ngono kuwi. Sing nom iki gur ingin tok ning ra ono eksekusine kok. Alah. Kaya kowe kuwi ra digodhog ora rampok. Goreng atos. Ya pokoknya doa-doa terbaik ya Mbak ya. Sayangku Lintang Kairo. Wah, jan. Jan, Dewe iki kaya ngomong mbahne kakung ngono ya. Mbak Kakung ya. Ra menghargai ku dadian ke bar maghrib lho kok Mbah Kakung lho. Pian apa? Mripate wis kocak ngundarandir lho. Alah kemayune ngono lho. Gulune ngolan-olan. Gulu sakmene. Bangkeane nawon kemis. Walah. Janggute bak lebah menggantung. Wah. Alise bak semut beriring. Dadi kene iki kebun binatang isi ya. Bodine apa bodine? Nawondas. Nawon kemis. Niki sekedar info niku gunungane pun saged dirayah lho niku jare. Oh nggih, dipun Nggih. anu geser mriki Bapak Nggih. gununganipun dados saged diperebutkan. Nek kok gur siji Anu, lho. Kersanipun Mengke direbutke. Nek pun kalih muni lagu. Wah, ngoten. Oh, nek lagune pun muni mengke nembe saged dipun rebut nggih. Lagune Bapak apa Ibu. manut, Nak? Kok Ayo. gur siji Guyub biasane rukun loro apa? ki. Diparingi dalan nggih. Lagu se ayo dianu lagu se Gugur Dek gunung Lintang. apa-apa manut Ya wae, sing lagunya penting napa niki? sing gumek ya gugur Lagune gunung apa-apa. sekedap. Mbok Gugur menawa- gunung sik ya ora apa-apa. Nah, Mas nggih. Gading. Ayo, Cak. Sekedap sabar niki mungkin Sabar. anggenipun buka bonang langsung. Sabak par. Mas aku ngene ana teronge siji, Mas. Sesuk arep tak lodahi lho, Mas. Dilodah Kuwi ki lho lho. apik ya Mbak ya. Lah kowe ndek terong siji bosok. Mas Wahyu aku ngene ana teronge siji. Jane gayang parene kuwi. Mangga lagu rumiyin nggih. Nggih, gugur gunung den nggih mboten Gugur napa-napa. gunung. Mangga Bapak Ibu ingkang badhe rebutan gunungan. Monggo lah. Kanca, kanca, Ayahi kalian ing praja kene, kene. Gugur gunung tandang gawe. Sayok-sayok rukan bebarengan ro kancane. Lila lan legowo kanggo mulyaning negara. Loro papat maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge. Kolobis kuntul baris, kolobis kuntul baris, kolobis kuntul baris, kolobis kuntul baris. Bebarengan ro kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara. Loro papat maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge. Kolobis kuntul baris, kolobis kuntul baris, kolobis kuntul baris, kolobis kuntul baris.
Mas aku ngene parene siji pare Mas pare. Lah. Luar biasa lho, sengkut gumregute. Iki wujud syukur. Sing olah tetanen, sing hasil saka bumi. Kuwi ya apa jenenge diujubke kanggo para warga. Men lumintu berkah barokah. Berkah barokah. Ugi matur sembah nuwun sedaya kadang panitia. Nggih. Wonten ing dalu punika mugi-mugi lancar. Nduk iki prosesine nduk lintang diapri, prosesine kejaba ya ana kirap. Kirap budaya. Ada juga pengajian. Ada tahlilan juga. Ada resik sumber. Resik sumber juga. Dados budaya sing adiluhung menika aja ngantek dirusak, tetep lestari. Tetep lestari. Nyuwun tepuk tanganipun kagem warga Samben. Luar biasa warga Samben. Nis. Dan nek Punggawa Praja niki ya berbudaya. Budaya. Masyarakatnya mesti ya Budaya. Dasare ngoten ta Mas Gading? Oh nggih. Ketua panitiane Mas Wijonarko ya ini bagus e. Wah, Gede dhuwur ya Mas ya. dhuwur bagus lah. Aku gelem lah. Alah, Gelem serawung. Iki kanggo pembukaan Dik Lintang ngaturke Nggih. apa? Nih, apa dulu ini ngapunten ini Lintang agak sakit. nggih wau. Oh ya ampun. Maaf Wau, ya kok. Mas Gading Nggih, ya. mboten napa-napa, Ini mboten sakit napa-napa. tuh karena apa? kangen Mas Oh, Gading. ngantuk. Oh, lho Ah, greng. ya Allah. Nganti demam jarene mau. Gene aku lara disakiti sing tukang son kuwi malah nyaman. Kok nyaman? Aku nek diputer-puter karo tukang son malah nyaman kok. Sing marake kangen wis Aku disakiti. wegah nek karo tukang son Napa? dadak nyilake weteng. Ayo, kuwi pasak apa nek awal apa le? Wonten Nawala. Nawala Saking Fajar Group Bapak Haji Saidi Pak kalian Ibu Saidi. Hajah Tinem. Nggih. Persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan, grosir perlengkapan rumah tangga, minimarket, bebek goreng dan cuci mobil. Nah, sponsornya lengkap ya Mbak Lengkap. ya. Tani balik dhewe dhisik Pak Haji Saidi. Pak Haji Saidi sugeng dalu Bapak Laniko. Lanjut. Beliaunya. Wis tahu nimbali dhewe suwantono. Nggih, alhamdulillah. Caping gunung dibawani 2 podang kuning kagem Ki Gading laris sukses selalu warga laras tetep bangkit jaya amin. Luar biasa. Apa iki? Apa? Pedot apa? Wis. Apa tali iki le? Apa? Kaya ngono kuwi ora iso maca kan, Ndra. Kaya ngopo to Pedutan. jane? Pedutan Samben. Oh. Sehat-sehat. Sehat. Padukuan Oh, Samben. alah. Padukuan. Padukuan Mas aku maca. ngomong telur rene sing iso maca ya. Aku maca pedotan. Padukuan Samben Samben. sehat-sehat, ayam tentram, murah rezeki. Amin. Anakku Lintang Kairo saya laris manis. Amin matur sembah nuwun sanget Sing Bapak. didongake Sing dongake kowe tok buta gawe dhewe ra kurang. Pak Lawang Haji. ya, Bapak itu sayang sama aku loh. Kaya banci ndek banci Kayak ladan. anake dhewe. Hah? Zaman pembukaan ya aku melu ngresmekke ning kono. Ya bener to nek banci ndek ban ciladan. Banci ndek banci dan banci lho. Mas Gading iki sithik ya nyelekit lho. Lek. Banci D. Kok aja dipisah. Ki pamundhutane Mbah Haji Saidi enten Caping Gunung. Caping Sama gunung. podang Karo kuning. podang kuning. Nggih. Iya transparan. Enek isine lho. Kak. Heeh. Taring bebinga 200.000. 200.000. Terima kasih Bapak Terima kasih Mbak Haji Saidi. Ayo Nduk Lintang ngaturke apa sik iki? Caping gunung riyen mawon. Oh nggih. Oke. Lek men siap jenggleng. Iya dong sih. Iya dong sih. Jan kemayu wae ra. Tetep totalitas dong sih. Klambi gue lho nganggo lonceng lho. Yo. Saben bengi nyawang
Yuk. Jegleng. Yuk. Bentar ayah. Bunda prepare dulu. Aduh, Bunda sih. Mas bentar bunda nyiapin tisu dulu. Kena kegobios mumbuli lo ya. Yo. Loh, apa kuwi kok kondisi ngono lho. Ora pas. Kok ora pas iki kepiye ta? Ditunggu dulu to ya. Padahal aku udah prepare lo ayah. Ana ketukane apa 10 detik kuwi lagi jenggleng. Oh iya, dihitungi Dihitungi ya. coba. Dihitungi ya 10 detik ya. Heeh. Yen memajang among karo Ambung tenan lho. Kowe iki ngono kowe kan. Kon ngitungi 10 detik ya ora gelem. Dihitungi sik lho. Ayah. Wanita itu kristal saupamane. Nek ngantek kristal iki mayang lho, Bu. terjatuh, hancur, ra iso didandani meneh. Aku itu rentan wanita Bareng itu. asto lho, bareng asto lho. Lah ya, wanita terlahir dari tulang rusuk lho, Mas. Wanita apane nek jejer kaya ayah karo bapak. Ayah karo bapak. Aja timpaleni to. Sakit. Malah. Le apa? Nek le mumbul kuwi mau lho. Ngono kuwi garek wong-wongane. Heeh, coba nek kowe. Kowe mumbula ganti coba. Nah, kuwi lho iso pas. Ya pas. Aku mudeng. Mergo kono geleman karo kowe to. Terus tok tabebenan. Nah, aku nyuwun sewu, aku tidak pengen karirku paribasan sukses ning nganggo ancek-ancek kanca nyuwun sewu. Nek diberi pema. Ya mah nek dibayar lagi gelem. Wong edan. Ayo, Lintang. Yo terus gimana? Dipaske kencan karo sing ngendang. Ayo itu eye contact lho, ekor mripate iki nyawang aku. Nyawang kok genep semenit. Iya. Mukok-mukok kowe. Heeh. Iya toh jane iki. Wah, kaya pitik memeti. Atraktif Pak aku, Kak. Kowe mah kaya anu lho, Lek. Boneka sing ning ngarep toko cet kae lho. Iya ya. Lucu. Kok boneka. Aku nyawang Lintang Kairo ki anu bathuke diponi ngene iki malah ketok cantik. Aku tau ngewangi ngene iki to jas karep nggo nutupi menak ketok botak. ya ping Malah cantik. ndarani talangan pitik. Kok beda ya. Lho apik dinggone kan apa sapa Lintang ki durung mesti apik dinggo kowe. Tapi kan aku ya pengen bermuda ngono lho, Jas. Tua mbak wis tua kok lek akan Kok pulang. nganggo ngono kaya bar diabrik wong sak RT aku ngono. Kok beda ya nek wong ayu ki ya apa ya. Gunung. Jegleng. Yo. Alah, mak glutek. Mas. Ya bener aku wis tuwa ning oli-oli ku ya jek penuh, Mas. Mesakno i lho, susune ngantek doy. Iso miring ngono ya. Susu kok garise to miring.
Susu kok jajaran genjang Sing iki. siji melorot ngono Lah iki pe bar tak piye, lumu Lek mbeni Noto? kancaku kok beri mau. Lah nek kanca dhewe mosok ya ora dikeki lah ya. Lho, Iki juragane dhewe iki Mas Santoso. Ah, ya ampun. Alah alah ya ampun. Ayo nganggo Mas Pak, Santoso. jenengan iki kok ya Mas, manut to. Mas Bim, cipiki barang ngono lho. anake Mary, anake Ya Mary. kok lewek. Anake Mary. Mary kae lho sing ngetram Mary. Mbok ya ora le Bim. Mosok ngene bapakne bareng arep didahar. Bola bali piye to? Kae iki wong nekat kok. Wis biasa. Dibribek bapakne Mas didisi anake. Mula jane kowe iki arep detokke Bima. Heeh. Karepe Kak Santoso ki ngono. Heeh. Bim kowe oleh Mbak Mimin. Oh iya. Ben kena nggo gentenan karo aku. Le nyambut gawe iki lho. Ayo nduk Lintang Kairo. Ya Allah ayune putih resik lho. Wong wedok ngene iki lho, Le. Iya lho. Lah wong wedok kulite putih wis biasa. Engko nek ketemu wong lanang sing imane ra kuat lho. Nek aku pancen kulitku tak gawe gadis pasir berbisik kok. Kono kan cinta Indonesia. Cinta Indonesia, alami. Jadi sawake dibatik. Tak batik alami. Kuwi ngono bekas koreng. Yo. Pantesan ning kene yo cek akeh bekase ya. Ora bekas iki tak gawe iki cara setiap wanita mempunyai treatment sendiri atau pendekatan sendiri untuk menjaga kehormatannya. Ono sing kaya Mbak Agnes ki ternyata latihan silat. Lerene media ki media apa jane? Media ki kudune arah iki munggah kuwi mesti rai. Media ki kudune arah iki munggah kuwi mesti rai. Lah aku medhone arah iki. Heeh, separo ya. Pak Mudin aku aja tok yasinke lho, aku jek pengen urip lho kok. Kan Pak Mudin. Jare sing ngedram golek referensi ngono jare. Golek bahan. Pacitan Serwi Iki nyapa iki ya? Apa wayahe ngeterne ya, Mbak ya? Wudune anu, kan kono wudunen to. Lah kuwi wudune bledok. Sakit ayah. Kowe bengi iki kok anu to Lek horor men to. Kowe iki kondang anu lho Lek. Mimin ki kondang alus tur ora tau leka, ora tau Iya. jorok. Kowe bengi iki kok kaya ngono banget. Beda tenan lho. Beda tenan lho kowe. Lho, sakit ki dalemanan ki mau cuman apa ya? Ora nek kowe nganggo ngono kuwi mau apa? Heh? Salah meneh wong ayu ki omong sithik mesti kleru ya. Nelongso. Banget. Jane sing mbok ner ki sapa bengi iki kok polahmu kaya ngono? Ya ngerti dhewe privacy dia kan. Ya dipublish belum jangan dulu ngono. Ya. Ora pengen di-share karo kanca-kanca sik kok. Payah. Ayo Lintang. Panas hutan. Parian. Ayo parian. Engko ndak Agnes ngantuk. Kawiwitan Dek Agnes. Dek Agnes ya Nanda. Saka pojok kono wae, saka Simbah. Bu Prasiwi nggo gonggongan. Sing apa ya? Oh ya ben iya. itu sing angel lah saka kene wae ora apa-apa. Ya. Ayo Dek Agnes. Dek Agnes. Barbayan. Wah, barbayan. Alah barbayan. Ijek jenes no. Bar doboli. Awake bedah. Oh, awake bedah. Mugi desa samben tansah gemah ripah sentosah. Ya. Dadak ditambahi. Kok melu mendesah kabeh iki piye to? Lah ya gara-gara lek men wi mau. Dek Oriza.
Riza Parian ya. Parian. Munggah amben. Malah iki malam pertama iki. Mboten karo anakku. Ngono ya. Oh ngombeni anake, ngombeni anak. Tak kira kae anakmu ki mangan kowe, bae kowe ngombeni anakmu. Mosok anak ngombe anu mangan mbokne. Kae mimik ya no. Mimi nggih. Terus Mugi warga samben tentrem rahayu. Amin. Amin. Allahumma amin. Mbak Saraswati. Yo. Alen-alen. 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 Duh bener ae. Bener. Seka kulon praga mugi warga samben manggih rahayu. Allahumma Amin. Jajare sampe. Mbak Ayu Purwo Lestari. Tuku omben Tuku omben. kena gropyokan. Omben apa nek? Nek air mineral ya ora kena gropyokan kok sindian kok anarkis lho. Kuwi nyeritake bojone. Mumpung ora melu. Lanang ya ora. Bojone mayang dhewe. Mazang. Mazang. Tuku omben kena gropyokan terus. Merti dusun pedukuhan samben kok nanggap banci edan. Piye kuwi? Nanggap banci elegan kok wedan. Catetanku mana tak waca to elegan kok. Oh kleru. Edan. Kok elegan iki Lho ngono kuwi Arep tak- jujur lho. banci tapi ketok menarik. Arep tak Kayak sanggaki. eksotis. Lho ya. Iki di Allahumma amin ora ya? Ora. Ora to? Ora ya. Banci dan kok diamini. Banci dan bojomu nek karo aku ngiyip bae kok. Lah ya mula kuwi edan. Padha edan. Yo, Ayo. iki Bu Neti. Ayo Ibu. Iki piyaine alus lho, piye aja kasar. Alus kaya aku lho, Lek. Heeh. Alah, kono ya halus. Bar diamplas. Takut jatuh. Mbok gejengkang ya. Aku mesti jokno konangan nek ora ya banci kewirangan iki engko. Ayo Bu Neti. Turut kaleh. Apa ki mau? Turut kalen. Turut kalen. Oh, arep lebanyu. Oh, Turut mateni te, tenggo. Iya. Madeg aku. Anuwe lho. Tenggo uniform. Romeo. Turut dalan. Kalen Kalen. kepethuk ula. Ya Allah, pengen berbisa. Mugi padukuhan samben tansaya kuncara. Allahumma amin. Iki pandonga kabeh. Monggo Bu Wahyu, monggo Bu Guru. Ah ya, Bu Guru. Ya alusan pri. Monggo Bu Watu. Wahyu kok Bu Watu. Wahyu. Woh to. Monggo Bu Wahyu. Lho. Kok dame metu lho. Babat damen. Kertas mboten? Kertas anu niku le merang niku ta damel Lek niku men ngepari. babat kok babat rambut ki kok. Kok katut. Nggo makani tanggaku. Makani tangga. Sapine Oh, tanggaku. sapine tanggap. Sapine. Boj, tombo arti pakani damen iki. Mugi padukuhan samben tambah maju. Allahumma amin. Yo maju
infrastrukture, pembangunane, agamane, budayane, masyarakate sanso maju, sanso guyub rukun. Iya. Manungsa sing becik. Monggo gonggonganipun Ibu kita Prastiwi. Monggo Bu Prastiwi. Jan iki. Ih, ganas iki kita. Ganas lho. Neng amben Neng Ngamben. Kok Wis padha? tuwa apa jek ngatasi ya? Kowe lah urung ngerti dikdayaku kowe. Loh, Jane pelekke. Neng amben. Kelonan karo banci. Ya. Bu Kayak Pras terus seneng sing meden banci-banci ya. Malah aku sing merinding. Ora dikapak-kapak malah gur nggo dolanan. Dolanan rapopo malah penak enggak. Dan mugi warga samben tansah murah rejeki. Allahumma amin. Dok Lintang ayo. Ya. Aku ora klamben. Oh, Kuwi lah. aku ra klamben terus. Ketemu anake Pak Seno. Wah. Aku pikiranku wis traveling nang ndi lho ya Allah. Awake gur ketok kentole ngono sekendang wis ketap-ketip lho mun ketok kentole ki ra klamben lho. Putrane Pak Seno ki ora Gurmas Gading Oh, ta lho. Nah, ada Mbak Jenar. Benar. Yo. Pikiran kok traveling nang ndi. Aku ra klamben walah sosor Nggon meri. bathuk yo terus kok nyut nggon bathuk langsungan. Walah. Mugi warga samben pinaringan bagya mulya. Allahumma amin. Ayo, Aku. lek men apa sapa sih? Princess e. Aku dulu oke. Ya, tak inces dulu. Kleyang-kleyang kebru anaki Yo. Keburu anake. saking apa, Ci? lorone lho. Sing mirsani wayang mugi kathah rejeki. Allahumma Amin. Ayo busuk. Ayo. kok busuk kuwi to. Sukimin, lah busuk Imin iki lho. Bu. Lek paune Nduk Agnes, Bu Agnes. Bu Agnes. Heeh, Bu Wahyu. Bu Prastiwi, Bu Amangga Bu Pras. Bu Pras. Nah, aku Bu Bu Yo Sukimin ya busuk. ya ora. Yo cocok kuwi. Bu Kiki. Walah, monggo Bu Kiki. Kapien lek kuwi ya. Kikil apa? Kok kikek? Kikek ki kirek. Kiki uler. Kiki. Kok Bu masa busuk men busuk batang ya. Oh, Sekarang aku ya, Nduk. Iya. Beh, Jan. Aku leren. Kan Dedek capek toh. Ya maklum wis tuwek. Ditubruk yoga. Pak Santosa mesti. Pak Bungkek mesti. Mugi warga sampean tansah bagya mulya munggah swarga rezekine tan kanyono-nyono sedayanipun mugi-mugi sansaya ngrembaka lho nggih Pak Dawane Jan. Donga gawe mumet ya. ngrembaka bagya mulya sok munggah swarga rak ya bener to Allahumma amin. Dong apik-apik diamini ya Le. gingsulmu loro nyenengke ya no Iya no. loro nyenengke aku pengen 10 ono gingsule piye Kowe Wah, ora apik kowe. gisul. Apa? Merongos. beda to nek Iya beda. lah nek loroe manis apa ngerti aku pengen 10 nek merak ati Kok kepijulan. Apik lho malahan lho. Ya. Panas sudah naling-aling Tapi gunung
Oke sayang. Natian wadon sarata Langgame sayangku. Lintang Kairo Kediri. Kediri. Dedek Mimin Klaten. Telek. Ayo. Aku ya pengen dipromosikan toh Lintang Kairo Kediri. Aku suka Klaten. Lah aku kan jauh banget. Tapi bukan berarti yang deket tidak dikenalin. Aku pengen dipublikasikan. Saya aja gagas bandeng. Apa? Banci gendeng. Ayo. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.